Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pripun kabare pecah-pecah sedoyo? Mugi-mugi sehat kewarasan lan diparingi semangat kagem ibadah. Dinten iki Bu Guru badhe nerangaken pasinaon 3 piwulang kalih saking buku Remen Basa Jawi halaman 3 gangsal tekan 8. Tujuan pembelajaran dino iki yaiku dengan membaca siswa saged mengerti isi jerone teks. Kaping kalih, dengan membaca secara seksama siswa dapat mengetahui topik cerita dan pokok cerita. Yang ketiga, siswa dapat mengembangkan cerita dari pengembangan topik dan pokok teks. Di bagian ini, anak-anak akan belajar tentang mengetahui dan menemukan pokok cerita dan juga akan mengembangkan paragraf dari kerangka yang berupa pokok cerita. Perhatikan Bu Guru bercerita nggih, penuhi ada belajar agar Allah beri kepahaman kepadamu dan kamu dapat mengambil manfaat dari belajar kita di pagi hari ini. Bismillahirrahmanirrahim. Sinambi Bu Guru macake, ayo bocah-bocah sedoyo buka buku Remen Basa Jawi halaman 35 wacan nabrak pasir. Irah-irahan teks pengalaman nabrak pasir. Saat durunge Bu Catur macake, Bu Catur arep nyanyike lagu dolanan ya. Perhatikan kabeh, ojo karo nyambi ndelok YouTube yo. Ojo karo nyambi ngegame. Ojo karo nyambi melayu-melayu. Bener-bener digatekno supaya kowe kabeh paham. Nah, rungokno ya. Siji loro telu astane sedeku. Menawa didangu papat nuli limo lungguhe sing tata aja padha sembrono munda ora bisa ya. Saiki Bu Catur macake yo wacan nabrak pasir. Jenengku Mahisa, nanging kanca-kancaku padha ngundang Mahe. Aku duwe kanca akrab jenenge Yusuf lan Ali. Saben budal sekolah aku bali bareng amarga manggon ing gang lan RT kang padha. Dino Sabtu aku lan koncoku arep nonton pertandingan voli ing lapangan pinggir desa. Aku lan kanca-kancaku numpak pit ontel dewe-dewe. Sadurunge mangkat, aku ngampiri Yusuf. Banjur aku karo Yusuf ngampiri Ali. Lanjut ing paragraf kalih halaman 36. Ayo mangkat nonton bal-balan ning lapangan pinggir desa. Engko dhisik Mas Mahe, wis padha pamit bapak lan ibu apa durung? Yen aku lan Yusuf ya jelas wis pamit to. Lah Ali? Malah aku disangoni panganan karo ibuku. Ya wis, tak pamit ibuku dhisik ya. Ali banjur mlaku menyang mburi arep pamit karo ibune. Sakwise beres kabeh, aku lan koncoku padha budal menyang lapangan iring-iringan. Aku nang ngarep, Yusuf nang tengah, lan mburi ana Ali. Mandek dhisik. Ana apa, Sof? Leren dhisik, ngisor wet ringin kae. Arep apa to? Biasa, mangan dhisik. Yo wes, ayo minggir dhisik. Aku manut Yusuf.
Yusuf ngetokake buntelan isi panganan, isine gethuk goreng lan gedhang goreng. Aku lan koncoku padha mangan bareng-bareng kaya sedulur dhewe. Ora ana rasa ewoh amarga wis suwe anggonku kekancan. Mangan lan ngombe bebarengan wis lumrah. Mula aku lan koncoku katon rukun ora tau padha suloyo. Ngomong-ngomong, wis padha gawe PR matematika sing kudu dikumpulke sesuk. Wis dadi toal, bali sekolah langsung tak gawe. Aku durung. Kowe pancen sregep tur pinter, Mas Mahe. Pantesan bijimu api-api terus. Ya wis, mengko bengi sinau bareng ning omahe Mas Mahe supaya bijine dhewe ora pas-pasan terus. Aku lan kancaku mung guyang-guyu jalaran ali kerep ngajak sinau bareng nanging dheweke ora tau gelem teko. Bubar mangan, ali katon seger, cepet-cepet dheweke genjot pit ontel. Aku lan Yusuf sing lagi padha buang larahan panganan wis ditinggal karo ali. Aku lan Yusuf banjur bebarengan nututi ali. Pit ontel tak genjot rada rikat, nanging ali wis ora katon. Ali kok wis ngeblas ya, Sof? Wis entek gedhang goreng telu karo gethuk, mulane langsung ngeblas. Ali kok wis ngeblas ya, Sof? Wis entek gedhang goreng telu karo gethuk, mulane langsung ngeblas. Mas! Aku melu krungu guyune tembunge Yusuf. Aku lan Yusuf banjur neruske laku, melipir dalan menyang lapangan kang isih rada adoh. Nalika tekan perapatan cedhak lapangan, akeh uang padha kumpul ning pinggir dalan. Aku lan Yusuf banjur minggir melu nonton. Aku kaget nalika ngerti ana bocah kang dibopong wong lanang ing pinggir dalan. Luwih kaget meneh jalaran bocah sing dipopong mau jebule ali. Piye ta, Al? Wis, Sof, ora perlu nyalahke ali. Ditabrak apa mau, Al? Ora ana sing nabrak. Lah terus kok iso tiba? Aku nabrak gundukan pasir. Walah ya wis, saiki mampir puskesmas dhisik wae, njuk gek nonton bal-balan. Aku lan Yusuf ngeterke Ali menyang puskesmas cedhak prapatan. Tekan puskesmas, Ali banjur diobati dokter. Aku banjur matur nuwun marang dokter amarga wis ditulungi kanthi gratis utawa ora bayar. Ali mesem rada isin banjur cerita nek tiba kabeh padha guyu jalaran ali nabrak pasir ing pinggir dalan amarga arep cepet-cepet tekan lapangan. Yen wis tekan lapangan dhisik, karepku ki arep ngumpet. Dimen Mas Mahil lan Yusuf padha bingung goleki aku. Mulane rasah kemaki. Padha guyu kabeh bocah-bocahe banjur nerus kelaku nonton voli nganti rampung. Kuwi mau ya, Cah. Pacelaton utawa percakapan antarane Mahesa, Ali lan Yusuf. Nah, saiki ana tugas nggo bocah-bocah kabeh yaiku nulis pokok-pokok isine cerita. Ayo digoleki pokok-pokok isine cerita ing dhuwur. Anggonmu goleki bisa bebarengan kanca, iso video call, iso nggo Google Meet ya padha digarap bareng ya oleh. Contoh, pokok-pokok isine cerita. Siji, Mahi, Yusuf lan Ali bocah kelas 6 pancen padha rukun. Nah, kuwi pokok ceritane ana 5. Berarti bocah-bocah gawe utawa goleki 4 pokok cerita lainnya. Ben ora bingung, bocah tur arep maringi ngerti pokok cerita sing nomor 2. Bocah telu arep nonton voli ing lapangan numpak pit ontel. Nah, pokok cerita sing kaping 3, 4 lan 5 mok goleki bareng karo kancamu.
Selanjutnya, nyeritake isine cerita nabrak pasir nganggo basa krama. Lah iki kowe ya nyeritake nganggo basa ngoko dhisik. Mengko pekan depan Bu Catur maringi ngertos piye carane nganggo basa krama. Contoh isi pokok nomor 1, Mahe, Yusuf lan Ali bocah kelas 6 pancen padha rukun. Critane yaiku dijlentrehke ya atau di jelaske saben budal sekolah bocah telu mau bali bareng yen arep dolan bocahe padha ampir-ampiran mangan bareng ning dalan sadurunge tekan lapangan sinau lan garap PR yo bareng-bareng tur bocahe ora padha suloyo suloyo kuwi bertengkar padu. Nah saiki sing nomor 2, 3 lan 4 digarap kaya contoh sing diwarai Bu Catur. Ngono ya cah-cah, mugi-mugi diparingi kemudahan garape. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ipa. Oh, ngeprint sik. Ngeprint sik iki. Apa jenenge?